Nggih. Mbeli sambut sambut tau ngerti saya ikuti diri Bapak Ikang Ngongko kali nih mas. Saking ladies jingkrak. Memenawi ulang tahun para rincang-rincang kuda jingkrak kaping songo. Kalian ulang tahunnya. Ya DL Jarega kaping sekawan ya. Nggak tahu bener. Ya. Ya. Oh. Yeah. Mas Lili ora tau petok terus ora kuwi. Ngono kuwi. Ulang tahun terus liwat. Ulang tahun terus ya, bongkone cepet aku sesu. Melon. Ya, muga-muga saya ngrembaka kanca-kanca satria kuda jingkrak, ledi jingkrak. Muga Mas Eko muga-muga ya mlaku kostume tambah lancar. Amin. Sesuk nek new normal, muga-muga kakek tanggap. Amin. Dadi sewaktu-waktu dhewe ana apa-apa iki disambat gampang. Heeh, gampang. Apa Mas Eko? Nah. Nggih. Kumat kok. Gilingane mlaku wisan, Dot. Nggih, monggo para rencang-rencang kok beli sampun sampun tingkat saya jeng diri sampun paripun angin ing rasuk busono kawidodaren kang ngijil saking panti busono. Ladies jingkrak, yuk. Yuk. See you.
ya, ya. Haha. Kami
Thank you.
Oh.
Diketok 50 sing dumung. Heeh. Angel iki sing dumung pisan. Piye, Lik? Piye? Kok meneng wae? Dengaren. Lah, apa? Biasane piye? Lah iya. Kalau. Nggih. Wis dadi yo, Mbak. Sampun, Cak. Nggih, Mbak menawi wonten pamundutan lagon ya. Saged nyuwun saged. Piye Mas Ebek? Apa Mas Ebek? Apa Mas? Piye? Ora cetok. Karang kae iki wis menthi tok yo. Ayo. Eh sapa lagu? Saged nyuwun saking request di YouTube sakit nggih Mbak nggih. Nggih sakit. Sing duwe WA-ne Mbak Yayak ya WA ra apa-apa. WA. Sing duwe Mbak ne Mbak Tarpes ya njaluk ra apa-apa. Mbak Ika Mas Arga WA aku dhewe ya ra apa-apa. WA-mu dhewe. Lah iya. WA-mu dhewe. Lah oh iya. Are tok pek dhewe kan tok pek dhewe. Iya. Sing penting aja WA tukang ison. Lah piye? Ora tekan kok. Sing jeneng engko nek tekan kene mung dijak cepat ku malu. Eh mana sing request pantai baron Cak Ben. Oh pas kae. Tak sauri terusan. Wegah aku engko ndak cepat aku ning ngono kuwi. Ora wis aman. Mau sangoni gedang busur ti, Bang. Kok ada? Sangoni gedang ora mau. Engko melakno kok aman. Monggo, menapa? Wah. Lah piye? Nah. Tarik sis, diparingi gelo Cak. Oh gelo, mau wonten panyuwunan gelo. Soroknya dipasang. Gelorian gak mas, terus sing rasa bar niki. Iki sing taper aja dadi lho. Heeh, aja dadi lho. Ora kena. Iki cah biasane sing bucin-bucin. Heeh. Ayo. Biyen ono. Ono Mbak, hotel. Mas Eka. Oke. Dipasang kok soroke gerek nuduk. Piye te? Piye te? Piye? Mende piye to te? Kenangan sorok. Kok sik ulo galo galo galo. Didulike sing ngedak lho. Dah. Yo salah sore. Mas Kili sudah? Rana sorok, njuk dhuwure sepiro. Iki ndok ora tak gowo lho, Mas. Asik. Satrio Buda Cikrak. Hey.
Mbak, kamu suara apa jenis itu? Dedemit. Orang ketok wujudnya loh no suaranya. Biasanya. Sapa Mbak? Mas Jans. Iki apa? Iki. Oh, tersang bendri. Nyapa lo Mas? Dicepake mik wae kan gerong. Gerong. Tapi lo piye wis loro. Piye pirang-pirang nutuki. Koyong ini jenguk tak dijak sulung wedi ya. Ora. Iki wis aman terkendali. Aman terkendali. Monggo. Koyong ini Terusnya apa? Pinakannya terus saya rasang cak bengek. Iya, moga. Kita tari. Dalam mbak. Terus saya rasang. Tak nak. Sama ini? Aku ngerti. Tak nak. Mbak Yayak deh. Soalnya aku gak mudah. Mas. Aku sesak warah ya mas. Mungkin aku rong iso nih mbak. Hah? Rong iso. Aku yang jaluk warah kaya kok. Piye stasiun tugu? Aduh ya ning ngono ya. Iki yo pucuk lor tekan pucuk kono arepan Mas. Numpak bis. Ya, yuk dipinangkani yo tulus sing rasa. Rokok, kenal kita tuh hati
Mbak ya. Sampun nggih, Mas. Sampun nggih. Sate ya. Sate kambing ta. Babatan toh. Oke. Okay. Sing penting orang cepat, orang cepat. Danes audio. Orang cepat, orang cepat. Engko dipinangkani ya, Mas ya. Apa? Lagu Pantai Baron. Oh, lagu kita Pantai berdua. Baron. Nostalgia. Nggih, okay. Nggih. Terus. Yeah. Sing bener kayaknya. Pantai Baron apa Banyu Cuwo? Pantai Baron. Nanti ada request ini banyak sekali. Tadi sudah saya pegang. Apa wae? Apa wae? Pakai banget ya. Oh, dipinangkani sak niki. Nggih, napa ya. Sik. Ono 10 wae piro ngono gak ngerti aku. Oh, iya. Salah gumale. Nggih. Monggo. Kita rek riyen. Oh, nggih, monggo. Nggih. 3 2 1. Satrio Kuda Cigra. Yuk.